Wetan kapurba dening manungsa ya. Kowe aja sumelang, tresnaku ora bakal ilang. Ibarat kaya kotaku Jogja semasa istimewa. Oke. Ibarat kaya kotaku Jogja semasa istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah, malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah, Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa Pantunnya Nganjuk. Napa, Mas? Tuku kayu neng Jakarta, neng Jakarta numpak kereta. Heeh. Dirgahayu semasa Nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Pantun. Semasa Nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres, Mas. Lahir dari semasa satu Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kados to panjenengan Nggih. alumni semasa Nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR Nganjuk, Pak Tatit. Nggih, Pak Tatit. nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono, Nggih. asli alumni sini. Oh, Lho. aduh, hebat, hebat. Pak Nito, Pak Exindo, Panito, nggih, 57, Exindo 57. asli dari sini. Maka dari itu semasa Nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar Wah, biasa. Sampean alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyin wonten jurusan bahasa, sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah halah, pacarmu cah ngluyu. Eh. Aja ngedu. Halah halah. Mau lagi Apal didongane aku modele. Halah Mau apal. didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki Aja apal. ngedu, ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Ah. Yang lalu biarlah berlalu, kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kaya sampean niku. Loh, pelajaran kan iya yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Omongi pelajaran. sapa? Iki Oh. mau Elsa WA karo aku kok. Sapa? Alah, iki malah WA karo aku sing dalang Mas Akbar WA ning sampean, nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Engko lek enek tulisane ngene, "Cemungut ya sayang." Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek, mbok ceken HP ku ora enek. alah hafal lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa. Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Ora. Alah, Iki lho hafal. sapa sing mbok jak iki lho? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah nggih, lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk, nek mboten niki mboten nek Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Eh. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang iki. Kene lho, maju kene wis. Bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandan iki mbok ya kaya Mas Akbar menyayeni gagah. Aku ya ganteng, wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng, wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki? Bahaya jumber. Ngomong apa kono lho, wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, omong-omong apa. Gagasan apa-apa ngono. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa nggih to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer ditotoli pitik. Rai mecer-mecer totole pitik ngomong. Ngomong apa ngono lho? Ngomong apa? Piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek nggo SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT apa ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik, sik, wong Urusan ngomong angel angel men. ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. Ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT H Hari U ulang T tahun. Berarti HUT. Hut. Kepanjangane Hut. Wong kok cengengesan iki lho. Sowaning semasa satu Nganjuk paling tidak awakmu adoh-adoh saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan, sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Kowe arep menehi apa? Ngawur kene kok, Ngawi rene iki arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan nang kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Lho, aku ora ngewehi, wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Lho lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti, kok angel men to dijak. Wah, angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya, Mas, niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Eh, Nganjuk. Nganjuk. Lah yo Nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendul saking Ngawi. Oh, ah. Lah niki teng SMA 1 Betul, Nganjuk. betul, Kuwi betul. Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane, mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Hei! Tak tuapuk bosok. Beh, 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 wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu Gagasan. lho. Mas Akbar, sinten to Mas Mondel sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Ki Akbar. Akbar, siapa? Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh, duh, duh. Loh, aku yo enek RM e, Mas. Loh, niki RM senes Raden Mas lho. Lho, lho, lha sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, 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 insinyur. Ide rokok. Jadi Sales, Mas. Tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi jalma Jalma tan kena tan kena kinira. kinira. Mas yo to elek rupane, Mas yo to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ngene lho, maju kene lho. Maju. Heeh. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah empat mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. Tiga itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarene nek konsepe, nek resepe apa kae, jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene, iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. Favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya, nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe, He, kuwi enek resepe. Resepe apa, Mas? Resepe siji, kudis, Oh, terus? Loro, kurap, Oh. telu, kutil, Lho, lho. papat. Kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno, kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondel sejatinipun, nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah, Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho, ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kalau ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Weh, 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 weh. Edan, edan, edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6.30 harus standby. Wah, wah, kok yang ngerti standby Lah barang. iya, kok yang ngerti bahasa standby barang. Hebat, jadi kudis artinya kudu disiplin. Yang kedua kurap artinya kurap. Kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi, Rapi. Sebab ajine diri saka lathi, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. Hebat, hebat, luar hebat. biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Oh. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, kurap. Yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil iki maksude? Maksude iki lho. Kutil maksude kudu teliti. Oh. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, Nah. apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat, jalma limpat seprapat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya. Nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil, Kutil. Yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Wah. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Nggih. Mas ya to rupane kaya katembat. Nggih. Iki kok iso Katembat sakmene kupinge sepiro? Kok ya duwe kemampuan, tapi nggih nuwun sewu, nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Nggih. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol nggak mendukung, Mas. Oh. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe? Ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam, niku kaya Paidi mbiyen lho, lolak-lolok ngene. Oh, Paidi. Nggih. SDM-nya nggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso, sing dindelne okole. Dengan otak gak iso, sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja, niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe, kowe iki. Sorry. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Lho, ngenyek. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Lah Mas. ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah, Lurah iki. Titik watu. Lurah. Lurah apa wong iki RT maratuwane moh milih lho kok iso. Lho, Kowe iki titik watu. titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah, aku moh dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu, aku dadi camat. Aku camate, kowe lurahe, gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku moh dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Apa Dadi kowe? apa? Dadi bupati. Wah. Ah, aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rung diongoti. Penting anu Lah kowe bupati. dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Mo. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak polne, Mas. Heeh. Aku mentok dadi presiden. Wongko. Aku presidene, kowe bupatine, gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden Pok. pol dhewe. Pok. Kowe dadi presiden. Heh. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe Wis pok, presiden. kuwi. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho, Mas. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora Mas. kurang akal ya, Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Oh. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep. Ah, Watu gede ra mungkin kena banjir. Iya. Aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok balik rono neh to. Alah. Ngarep endang muni titik bar lho. Titik Nyapa bar dadak presiden, tekan bupati. Lurah, tekan camat, barang wong kok iso. Iso balik. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane Nganjuk, apa sing arep mbok pamerne? Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki, manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Ya paling paling Sing ndi? ora ya ditiliki dhisik. Oh. Milih sing ndi? Iki. Iki. Kowe tak lapuk. Kok iso malah sing sinden kuwi. sepuh, sinden senior Sinden khusus. sepuh. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Pantes kita. Heh. Ini. Heh. Ya, paling ora yo iki lah. Heeh. Nah. Oh, gak iki. Gak kuwi ana sing duwe kok ngono. Nyapa lho, mboten, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas, panggung itu Bebas. milik umum. Panggung itu milik umum. Heeh. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo monggo. Eh. Oh, malah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Niken. Oh, Apa kepar. iso, apa Eh, iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporot dadi pelatih karawitan. Pelatih karawitan, pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Lho, lho, Mondol lho, lho. terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih karawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal? Saka bonang iya. Iya. 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong balungan nututi 2 2 1 5 2 5 2 6 5 6 2 6 5 6 2 6 2 0. Lho pripun? Pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih karawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek jajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka Saka bonang. Piye Mas? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong. Lho. Kok kaya meh padha to Mas? Kok meh Pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa iki ya saka bonang. Piye Mas? Piye piye? 6 6 2 1 2 6 pyong 6 pyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye Mas? 6 6 2 1 2 Nempyong nempyong. Kok Kabeh kabeh nempyong? nempyong nempyong. Apalku yang kur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kanggo Wah, Sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kaliyan Hasta Brata karawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa ta kowe iki? Kok iso Tremos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampai moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri, bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hambersani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk, duduk. Cari balung randane kalapa Kamarapa mane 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 Ujung jari ya Mas saya kita dia usah. Sing nek jebles iki lho. Wah, angger keri-keri ya mbledos. Kuwi lho enek Mbak Niken iki lho, mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemugre kok lolak lolak. Lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapakne rencana? Ya rencananya tak gandring no. Gandrung. Gandrung kok Gandrung, gandrung. Kene lho ben gandrung. ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Wah lah, tak kira Mosok mati enek lampu. dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi. Yayi garwane wong akeh, Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane. Akeh. Oh, iya. Cah nakal kok. Niki nyuwun lakon apa, Mas, sampean? Lho, manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok ngono napa? Sing Mas? kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. Lah, Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan, terus ngiringane no Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah, nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho? Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Kligo. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asyad, ayati rabbal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Ngawiti ingsun larasi iran kelawan muji maring Pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa petungan, rina wengine tanpa petungan. Duh bala kanca, priya wanita, aja mung ngaji syariat blaka, Gor pinter dongeng, nulis lan maca, tembe murine bakal sengsara, tembe murine bakal sengsara. Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirake marang liyane, kafire dhewe gak digatekke, yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asyad, anta layati rodal alamin, ya uhailatu. Illallah wallahu akbar. Leren sak wetara, leren sak kemprangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku kang sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa. Heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir kang sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating Pangeran, Nduk. Aku kang sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya ya yang iya. Heeh. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumyak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono, 43 tahun. Heeh. 43, heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 ki dijumlah 7. Oh 7. Heeh. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya, Mak. Iya, Mak. Heeh, heeh. Iya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa wae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula. Heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Heeh, Pak Asop. Pak Asop. Heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya bapak ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Heeh, sembah sungkem kula katur, Pak Bu. Ngono ya, Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-irus paring lelipur wayangan ulang tahun, ning uga aku sungkem karo bapak ibu guru mergo Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning ngisore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi, berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas 1, kelas 2, kelas 2 SMA tahun 2000 pira kuwi berarti? 2016 17. 17 ki melu lomba Kang Mas Mbak Yu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Dadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya, Mak. Iya. Mergo aku ngrumangsani no, ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, iya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar, diajangi jembar. Dadi bukan hanya ya ta pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic-basic yang lain uga diajangi jembar. Oh, ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, Mak, iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah, iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh? Arepe diganti kepala sekolah. Oh, diganti. Heeh, muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing taun-taun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong, tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kae mbiyen tau. Tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis ko Jakarta, Raisa. Oh, heeh. Raisa, heeh. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa, udan deres lho. Oh, udan deres. Ah, Gedung Juang, heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbah jek mulang ora? Oh iya, heeh. Tesih nggih? Oh, tasih. Ben Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan, cerita tenanan nyata iki. Oh, heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning Smasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. "Mas Akbar, pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku?" Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan, panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Nek pancen kodrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, heeh. Heeh. Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa, luar biasa. Heeh. Kowe tak mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyen kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. "Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini, anu mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu." Heeh. Jajal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo, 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 bayo. Lah iya, Ora apa-apa, ora apa-apa aku ki. Iya. Saiki diteruske Pak Asep Burita Leren, Pak Asep. Ah, iki Pak Asep, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya, aku ki jane rapati pinter, wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Heeh. Kira-kira tanggapan bengi no dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe Burita, Buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa, heeh, helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Kulo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja gak apa-apa." Oh ngono, wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Ah, kudu ngono, kudu ngono. Adat saben, heeh, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari, Januari. Heeh. Ning iki dijokke ning Desember, pamriya merga iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Heeh. Iya luar biasa, luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho, ping pindho. Biasane Januari, Januari, Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne, ora masalah, ora masalah. Iya luar biasa, luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur, wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Heeh, aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong, omong piye? Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Heeh, aku omong ning limbukan. "Bapak Ibu guru, kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam." Omongane Akbar Salam. Heeh, aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN, kula suwek rai kula. Oh, ngono. Heeh. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Lati pakarti nyawiji. Heeh. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Saitonirojim. Woi. Sarjana seni, IPK 390, ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya, heeh, Luar biasa. Heeh, 40 tahun renek, Nduk. Oh iya, Iya, luar biasa. Ah, mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah 4 tahun wis dilewati. Heeh, wis kari ngembangke usaha-usaha. Heeh. Wayangan-wayangan, heeh. Candak gawean sing maton, heeh. Iya, candak gawean sing maton, nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Juk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Heeh. Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Heeh. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Heeh. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Heeh. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Jer nyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tuwa nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi, bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Heeh. Mergo wong tuwa urip ning alam donya iki kuat duwe kewajiban werna telu manut agama Islam. Apa kuwi? Siji, jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Heeh. Jenenge kudu apik. Heeh. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Heeh. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Heeh. Jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek. Elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, heeh. Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati kuwi apik. Oh, ngono. Ora apik, ora apik.